Dala. Kaget ra. Iya, apa isine? Ini bayo. Mantul iki. Rijal. Yun, mamasmu kuka Yun. Rijal dengerin ya ini turu. Keselen latihan. Pas kibra. Nah, ini unboxing teman-teman ya. Ini lauknya apa ya? Pedus, pedus. Daging kambing teman-teman. Bentuknya kayak bunga ya? Bola bunga. Ya Allah keringet. Jungkatan anu apa? Kuciran dok. Mamasmu ku kan mau balik wis ke sore. Mau mumpul. Ning kono maem sampean. Ayo makan yuk. Nenek kancane seger iki. Teman-teman ini tak tutup meneh. Anu kancane ora enak dok, wis maem kabeh. Rijal juga tidur. Ini mau saya bawa ke rumah Kang Ojek aja ya. Nanti biar ada temennya makan. Mam dewe ora seger ya. Kok mbladuk ini ya, Malian? Kok kudune disirami? Mabul dadine. Putih. Mester apa keramiku gampang kotor kan. Rotane udian wis enek sebulan ya. Itu namanya bulan sabit. Lu cantiknya, Masya Allah. Tanggal piro iki Mas? Sapar. Siji. Wis loro ya. Ora tau buka iki suasanane omahe Kakung. Po adang kabeh kang jare lampune. Diuripne kabeh. Opong-opong. Yo melase dhewe. Permainan apa? Permainan apa, Dok? Permainan kaget. Ya kan kemarin yang di sini dipencet dipencet mamak tahun abalku, apa gak arti nak arep mencolot nah. Astagfirullahaladzim. Lagi enak makanan lho, anu ayo Kang mak berkat Kang. Aku iki golek kanca mangan ora enak. Harus ngopo Kang nyambel apa kopi? Lah iki berkat nganu wak wedhus sok. Tapi anu di wak wedhus. Aku tukok ke iwak pitik nang boker. Kayak utuh. Lah kayak tak anu nget. Sampean mau kerja anu to? Kerja tebang kopi nggone Giyarto. Kayak mau bar nyapur sik. Berarti mau bar maghrib ganti seragam resik-resik. Ganti seragam langsung. Seragam budaya ladang. Juga nih ya resik. Mending kok juga nih anu nih dapurnya. Ya, dulu iwak sapi masak. Oke, masak iwak sapi. Kapan tuh mau masak? Iki orang kaget nih pak ibite pangan. Tapi dengan nenek Yati. Restoran andalan. Lah, ngono rebok mam loh. Oh, lagi ada peti ini barang ya? Iya. Ya, lah aku sing ngenai anu sopo berkat. Aku kan rewang. Kowe. Aku rewang dewe terus iki Kakung ya jagong dewe. Dadi entuk dhewe. Dewe sopo? Lek sari 6. Oh, lek sari. Heeh. Ya kaya dicandel iki kene ya. Iya, nggon aku diteri ya. Ki angger kene iki panganan wis ra kemakan. Lah ya Allah, kur membersih yang ini. Iya ketiga ngelongo lagi sing kayak aku panganan mengisi utuh nul. Jan. Orang nek bature raden mangan. Lagi iwak lo ting gluntung yo an. Lah kuwi panganan opo po enak. Mak iki kan golane tekan karet. Nyambut serasi gek ngopo ngono. Apa delok, Mbak? Bayi rong kelong. Ya Allah. Lah apa rata masak? Ya masak ya sepiro ke karep kelong kami yo masak kae kok. Lah iki utuh lho. Iya, kayak puwi tilian di. Memang aku, serku iki kayak maem iki ngono. Enak kene wae wedhus e. Lah iki lho warna-warna enak.
selera nih kang ojek aku sambel. Eh, Pak Wedhus. Ora pati anu nek saiki nek iwak gitu. Nek iki wajan iwak. Lah iya. Lah rek bolo mangan aku. Waduh iki jenenge tantangan iki. Nyambel lah. Terasi. Kelem kok. Oke, aku ora dak dele atos. Bapak Rizal yang katingku tuh ngobar makmok nih ngon genduren nak. Terus kalau di sini ndak TV di sini mama tak nyambel. Oke lanjut nih ya, saya mau nyambel terasi. Ya kan ngucap bolo nih sambuh. Itu jagungan. Telur upane. Setiap berapa hari orang kan? Ya sudah tahu sih mesti kenal sih dia yang ngajak. Yo karo lulak-lulak. Ini kok kerja terus kamu cek ini selama kamu cek beli tengso itu ya. Berarti sen. Tuh berarti ini pohon coklat. Sambel Brambang, lombok ikan itu Brambang ya. Eh, tadi sambel itu hanya nyapra-nyapra. Oke, yuk kita bawa ke luar. Tuh karena temennya kan udah banyak ya. Oke, yuk sekolahnya. Oh, kita coba nih piring-piring ya. Untuk dengan tidak ning ngene lah. Nek yo wedhus. Dek. Jadi satu aja ini nasinya. Ya. Oke, yuk bawa ke belakang. Sudah pada nunggu. Nasi genduren plus sambal terasi. Ini goreng dok kampung, nggak ucap kan goreng dok kampung. Ayam juga ada ya, itu sama daging di wajan. Tak ciduk apa ya, yang payu. Terasinya punya. Saking wis suwe ra nyambel terasi apa piye to, Kang? Iya, suwe tenan. Ini ada daging, ada ayam, kentang tiga ucap. Oke, mau kira ya, Pak? No, aku meja di sunjung dia. Ya, kau meja dulu. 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 Kau apa tadi? Dinding. Lah? Eh, cucung kuat mutur ana. Nanti tadi, mau makan enggak, Dek? Wah, ada ayam, ada daging. Warna-warna. Ayo, Dok Madang. Yo, bareng-bareng iki, sak embo. Dengar titoke kok. Tak tone rene iki. Berkat sak empo ora dikangani. Madang nih,
Ayo. Kalau dok, kalau dok, saya dok. Piro no dok? Dosa goang. Aku nyakal. Allah. Ayo mana sali? Disebar. Kalau cak iki aneh lho. Wong macet prono. Yo girap-girap lah ning petengan. Ayo teman-teman kita makan bareng. Maju ke piye wong kono iki maksude men. Lha kuwi lho koncane Kang Jama ada sanggo wong ora gendang rene kok. Gendang. Kek nganu ngelegak-ngelegakne ngono lho. Yo ganyang-ganyang sambel. Mau. Ger. Kon ganyang sambel. Ganyang sambel. Wong iwak teng telung enggak iki Kang Ojay kon nyambel priwe aneh. Oh padang kene. Inceleng terang ya. Jual mana dah? Sama ayam. Ajar mam, ajar ni. Dah le? Kenapa lo permain? Mana? Sama berkenduran warken. Yuna mau enggak? Aku mau ki golek oncong. Kancok oncong magyang ki. Bareng-bareng di sini. Bene ge kancane Kang Ojo ora gemam ning mburi kamera. Ora nduk duduk kan nduk. Dewean kene yuk duduk sana ndi mana? Ya dur arep numpak, Nduk. Kuwi ayam kampung. Ayam kampung Jati punya 55. Grip pol. Arwan. Moh. Nah di soteng iki ketok wasik ngono lho, kae barang kae sing ngetat dhewe iku. Lah iya kuwi mesti nyuwise lah. Mun di kamera dan dhewe tegang. Ngono mending ketok, biasane ndulek nyise. Wajah. Yang dua pipis neng gon pojokan gono kui. Ketegangnya pukul koyo. Agar soteng gono nambah gagak ku secara ngalurang idul. Orang maksudnya koyo rata dolanan koyo ngono lo. Bang, di mana ane lo? Dan ini ki marai rasa keri ki dari tontonan ni. Jendok arep mamra. Bareng bareng. Petewat. Tidak ada. Wah, ini petene. Waduh. Aku cak nganget ayame wis gosong lengkong. Oh, kamar iki benak niki mau. Sangit. Waduh. Sambele urung dile tak. Enake muluk iki. Muluk. Apa sih itu? Ngomong. Durang. Tenko ke Pak. Ini alum. Alum ini. Mangat terus. Enggak. Kan ora tenanan lho. Jantan seneng ayam mo. Lah ku mau parti ngene karo Pak Wedhus. Kone mau nduren. Beli apa? Jemali ni. Patul mantar pojok anu lho. Ngono jemali. Cok warung. Oh, cukup ya. Oh, bejen teko. Song cukup itu prat anu. Tentu ada. Wing bejen omae jarwo ya. Gandiun. Kemudian pacen omae sering lho. Mampir wae tapi lali. Mata Roma sing ngomong.
Karo ana kerja karo anu kosan juga boleh apa? Nek aku. Oh, jalan aku. Oke, tak pikir. Ora ngerti asik kira. Aku sing ngerti tak tulanan sing gak tau. Ngomong. Nek gak ora tekes. Lah biasanya jak tulanan lek tahun ora enak. Wah, tahun ini bahagia banget. Iya. Ratau nelpon belas, cak. Eh? Ratau nelpon belas. Wah, benino. Pon balik lah kan. Kerja ni pon balik di prengan sana, muah mesu. Merdikan kalau balik. Dan merdika tenan deh. Surabaya ya. Banyuwangi. Banyuwangi. Tapi ya Banyuwangi lho rame nek kali sama tengah kota apa metro. Iya, yes, blecet ngono. Kan yo nggih sakat bae. Enek Pak Udi lho. Bapak Rizal bar di. Wedhus mbetar sok cocok. Sambel terasi ke naik kulupan goreng gereh. Ayo kuwi mau. Nang iwak ae membane lho. Lah ra goriwak ki apa ra mblenger, ampe dino iwak. Pol mblenger. Saiki murah panas. Nggih. Nah, aku kok nang gak susah aku lawan nang kiwan. Anggo, mari wae kita mandan alon titik untune lor kabeh hancuk tenan. Nang gak kelaran karo awu apa. Ya aku arep gak duranan dek, Mam. Kuwi tinduk. Kerduk. Lagine gak nelek. Balik tahun yang gak enak. Terayu orang enak. Tahun yang gampang gusuh. Sambil bawang gitu ya. Alap sih. Bingung ngomong. Nyambal terasa. Bawang. Segerim, mumpi-mumpi dino mau laporan orang terkait tanggung tak goneng ladang ini. Iya, lah terima kasih. Sambatan Lesari. Malah ora iki mau. Gua mau mandan tuna awak es rono. Apa awet panas? Apa sih? Ki opera aku plak plak. Ora. Iya, sambal lo. Aku sesuk kepengen ya anu lihat lompat tak iris. Iki videoku gambarku bau apa ora? Bau ora. Ora obah. Obah maksudnya kaya kowe mlaku sing apa obah? Maksudte nek ora obah macet. Enggak. Ngowanti ngopo jenengane ngombe seripit e. HP ku wis mocak macet. Anggere dilok nek siar jalan. Jadi mau arep entuk kiriman malah dan. Nanti koyo SC ngono. Iya. Ngono ya piye kok gue arep. Biaya sekolah. Terus. Seger tenan iki tintek kan. Kang ojak sungkut tenan makme bersambel eh. Dipui-pui wae serang gumun. Oke ya teman-teman, kita lihat suasana di rumah Kakung ya. Sepi nyenyet ngarepan. Kasure digulung. Lah iki kok ya meja barang digulung Kang Ojak. Ora dienggo jagongan. Iki kemarin ngepel Kang Ojak mening. Nah, ini juga bersih. Wah, iki enek nganu, apa jenenge? Iki sebenarnya bersih iki berarti pel. Enek apa iki jenenge semut mabur-mabur ya lho. Nggih. Kamare kabeh diurip ning nang Kang Ojak. Suasananya seperti ini ya, teman-teman. Lampune mobyor kabeh. Wes ya, teman-teman, ini saya tutup dulu videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kangen dengan rumah Kakung ya, seperti ini suasananya.